Oh mikir iya malian kok nganti suwe men. Kuwi pertama, kedua ya kaya nggih iku bar dirawatne ya terapi rumah sakit ngoten niku. Perkembangane iku kaya mboten enten. Lah niki kan jenengan malah sakniki sehat men secara kekuatane pun kalah. Cuman iki apa iku untuk gerakan belum bisa stabil apa nggih. Lurus ngoten dereng saged. Margane masih ada satu dua saraf yang bermasalah. Tapi kalau untuk kekuatan dengan sanjang kewe pun kiat toh. Mengke nek pun ilang ndredege ngeten iki, nah niki pun sekeca. Niku margane nandake otot sebelah niku masih kendor. Nggih. Dengane krasa. Lembut. Dilemes kesik. Lemes keriyen. Nek terlalu ngakep kenceng otot niku nggih mboten saged. Nggih, mboten saged. Nggih. Nggih, mengke berangsur-angsur ilang. Nggih. Nggih. Salon ki sing pun dangu nika wis ngobatke sing anu karek napa nggih? Carane keluargane. Nggih. Cara entek-entekan. Cara wis dangu wis ngoten niku. Kayak piye atiku lanang ngoten niku. Apa penting. Iki mantul ya? Napa? Mantul. Jare manuk emang beli dong. Wis rezekine uji. Ngendi sing muni kok? Sing muni iki ngendi, Pak? Krek kene ngendi? Coba didorong mriki, Pak. Didorong pasal sing kuat. Nggih. Niki rasa tenan iki, alhamdulillah. Terus. Iku teng omah nggih ngoten niku. Lah, nggih. Kuat sik niki. Sing niki sih. Nggih, mboten Iki napa-napa. otote mriki napa-napa niku rada krasa nggih. Sabi mungkin. Nggih. Sabar. Terus Nek niku. Kula wis. Coba ya, Mbak. Pun kuat. Nggih. Coba tekuk seloncur ya, Mbak. Ngoten? Nah, nggih, diseloncurke nah, nggih. Nggih. Terus terus. Nah, niku kan pun lurus, Nggih. boten goyange boten pas Nggih. temen ta. Nek cara dereng niku kan goyang ngeten. Oh nggih, ben lurus niku Nah, nggih. nggih ta? Nggih. Ya tinggal sedikit banget cara untuk kelurusane niku lho ya. Anteng ta? Nggih. Ini proses terapi jalannya waktu itu sekitar 3 mingguan ya, Pak? Nggih. 3 minggu. Alhamdulillah yang dulunya ini kan sakit stroke sampai yang sehat, yang awalnya itu buat tumbuhan terus ini kalah ini rasanya. Nggih. Malah katanya sekarang kok yang sebelah kiri kok lebih berat, semakin lama semakin berat. Karena ini kebalikan, yang sebelah kanan semakin enteng, semakin enteng. Nggih. Ini. Rasane. Nggih. Jadi semangatipun alhamdulillah nggih, Pak. Nggih, mungkin berangsur. Ah, nggih. Mungkin berarti kula akehi anune mawon nggih nek mlakune mboten Mboten, dadi gerakan-gerakan sambil ibaratnya santai. Nggih. Maksudnya sambil berdiri, gerakan yang saya contohkan, nah seperti itu. Mungkin kayak sambil berbaring, coba tekok ngeten, Pak. Set. Nah, begini sekali praktek itu 30 kali. Nah, gitu cara kerjanya gitu. Nah, gitu. Nah, Nggih, nggih. Nah, cara diperbanyak itu seperti ini. Mungkin untuk yang pertama 30 toh. Nggih. Nah, yang besoknya lagi dalam keadaan udah nggak begitu apa ya lelah, dalam nggak begitu lelah itu sampai nah pertama kan 30. Nah, besok 40 coba gitu. Sampai bisa maksimal. Nah, setelah gerakan itu nah digini-ginikan sendiri. Darah itu biar ngalir lagi. Nggih. Insya Allah ya nanti semakin enteng. Nggih, nek mlakune mah dikurangi mawon nggih, Pak. Nggih, jalannya kurangin. Nggih. Ini kalau diukur, ini sekarang ini lebih besar ini, Pak. Kakinya nggih, Pak. Nggih. Oh. Berarti lebih besaran ini. Nggih. Nggih. Turahe sak menten apa? Nggih. Kula men nggih rasa rada gede iki. Karena selama ini kan fokusnya penanganan yang stroke. Nggih. Kalau untuk saraf kejepit itu tidak terlalu bahaya dan resiko. Nah, tak utamakan yang stroke dulu, yang tadinya berat sekali. Nah, ternyata setelah ditangani itu ini semakin berat karena ini semakin enteng. Nggih. Nggih, leres. Asline meneh padha. Nggih. Nggih. Kan udah ketawa kan yang sebelah kanan tuh kan stroke, Bu. Tapi jarine pun mboten nyengkram kok, Pak. Nek nggih mlaku lho. Nggih. Pun lurus. Nggih. Alhamdulillah. Pun boten. Biasanya kan tekan kok ngeten, Pak. Nggih, saniki pun anu pun saged plus ngeten. Pun. Nah, kan saya kan juga udah bilang, Pak. Ini otot di bawah sebelum diterapi itu tuh sangat kenceng sekali. Nah, sini lemah yang sebelah sini. Akhirnya ketarik ke sini, Pak. Oh. Lama kelamaan ini akan ketarik juga, maksudnya ini otot semakin kenceng. Jadi sini kendor, sini kenceng. Nanti kalau udah sama-sama imbang, sini sama-sama bisa kenceng, nanti ini juga normal buat jalan apapun normal. Ya, emang harus proses. Soal sembuh itu saya tidak bisa memberikan kesembuhan. Tapi ibaratnya cara ya, Pak. Nek kemungkinan kuwi mlakune dalane iki ora lunyu, kemungkinan ora tiba, teman. Alias kalau yang membetulkan di tempat yang benar, nah itu akan lancar-lancar saja, semakin membaik, semakin membaik. Padahal cuman kayak gini, rasanya sampai nguling-nguling. Jare biyen pengine aku lek dipijit sikile lho sing ana ora goyoke lah. Ya sikile. Enggak, iki nih ya rada ini, alhamdulillah wis. Ya karena gini, yang sangat terasa sekali kan di bagian kaki. Nah, dia pikir kalau kaki dipijit mau udah enteng. Nah, emang apa itu ya? Sini semakin terasa enteng, pinggang ya terasa sakit. Karena Kira pinggangnya sing mriki, tapi alhamdulillah pun kacek pun anu. Ya untuk sakit meskipun sakit, rasa itu mungkin dari duduk dinilai dari duduknya. Mungkin sebelum saya tanganin, cara duduk itu mungkin bertahan 15 menit atau 10 menit. Nah, sekarang meskipun keadaan masih sama sakit kan lebih lama. Lebih beda, nggih. Kekuatannya lebih lama kan? Nggih. Nah, di situ kan ada perbedaan. Karena ini sakitnya itu udah saraf, bukannya kok kecapean, enggak, udah saraf. Kalau yang stroke mau dibilang saraf mati kok kayaknya nggak etis. Ya bermasalah yang sarafnya. Wis sarafnya mati malah wong wis sing urip kok mati lho. Iya. Bahkan ini 3 minggu itu kalau dilingkarin sebelah kanan tuh misalnya begini, nah itu sudah kalau sebelah kiri itu satu apa ya, satu ruas ini selisihnya. Jadi sekarang udah lebih besar ini. Besar ini. Pun berapa tahun Pak kok lari Pak? Lene apa Pak? Sing gerah niki. Nggih ngono disauntara ya Mas. Hampir 2 tahunan kah? Nggih dereng. Setahunan. Tahunan. Setahunan. Nggih. Setahun. Yes. Tak entek Nduk. Emoh Pak Jai. Tak nggih sikile. Berarti ping 3 niki jenengan? Nggih. Ping 3. 3 kali pertemuan. Nggih. Alhamdulillah perubahan pun sudah bisa dirasakan. Ya cara pijitnya cuman kayak gini, mau ditiru ya situ. Oh. Kalau ibaratnya nyetel apa ya? Musik, nah itu ada, oh ini sekian volumenya lah, ini ya kayak gini ya, ya ikuti kayak gini. Volumenya itu tergantung feeling masing-masing. Oh ini segini aman. Wong dikatakan mau 10% itu seperti apa, 10% aja. Lah nek pergi ke masjid pripun Pak saniki Pak? Wingi alhamdulillah pun mboten ndredeg. Nggih, cuma ya jenenge bar sila suwe nggih Pak, dangu terus ngadeg nggih, sing treneng memang mboten. Nek habis sila Pak, niku wis rasah buru-buru lek ngadeg Pak. Alhamdulillah. Dadi kaki itu diluruskan dulu. Luruskan dulu, terus dipijet daerah sini. Gringin mboten jenengan? Gringin pun mboten. Pun mboten. Mboten. Oh, alhamdulillah. Nah, sing Nah. pertama ini kan dredeg-dredeg, Dredeg. jengkule. Nah. Niku mboten alun, pokoke nggih saya keju kenceng ngoten. Nggih. Ya alhamdulillah yes. Berarti selonjor ke sik. Selonjor sik, dipaes dikenek-kenek lah Pak. Nah, baru itu sekiranya karena orang stroke itu ngalirnya darah itu lambat. Lah, kalau orang sehat habis ditekuk selonjor itu langsung jalan. Nggih, lah nggih. Jadi kalau misalnya itu selonjorkan dulu, dibantu darah itu biar ngalir. Ya dilus-lus gini, Pak. Misalnya habis silo kan, selonjor sekitar ya 1 menit atau 2 menit, dengan enek coba. Nggih, nggih. Karena ini kan masih dalam proses, Pak. Nggih, nek pas sehat mudhun kok kendaraan langsung nggih, Pak. Nah, Iki ya leren-leren biar nggih jenenge. Kudu di ngoten nggih. Soalnya nggih masih dalam proses perawatan untuk sembuh yang nyatane ini ya alhamdulillah hitungannya kan tiga kali ini, Pak. Tiga kali Nah, ini. Berarti dihitung itu terapi dua kali ini jalan buat jari sudah nggak nyengkram kan. Nah, terapi yang kedua kali yang kemarin, Pak. Ini yang ketiga kalinya. Itu untuk hasil yang ketiga kali kan nanti. Ini masih dalam penanganan. Berarti di terapi yang dua kali yang buat jalan tadinya itu ujung jari itu nyengkram, yang kedua kalinya alhamdulillah tidak nyengkram lagi. Jadi udah normal, tinggal pemulihan kekuatan otot. Kalau kekuatan otot itu apa ya? Tergantung aliran darah. Aliran darah itu kalau semakin lancar, semakin lancar, semakin bagus itu kadar darahnya, itu kalau udah bagus, otot pun akan menjadi bagus normal. Seperti itu. Jadi untuk latihan sekali lagi itu jangan banyak jalan jauh. Cuman itu. Nggih, tak kurangi nggih. Jangan banyak jalan jauh. Perbanyak aktivitas meskipun sambil berdiri. Nah, mungkin diangkat satu kaki. Nah, mungkin pertama ngangkat itu kuat kisaran 30 detik. Nah, yang kedua kali itu 40 detik dipertahankan gitu. Nah, pas itu ya gantian kanan kiri itu untuk menyeimbangkan. Menyeimbangkan, nggih. Nggih. Ibarat keseimbangan itu perlu latihan, Pak. Nggih, nggih. Untuk kaki yang stroke itu ibaratnya bayi, Pak. Bayi. Jadi ya perlu dilatih kayak bayi. Nah, goyangnya tidak begitu goyang. Ya nek sesuai perkembangan ya, Pak. Orang lain dengan orang tua saya itu jauh berbeda. Orang tua saya itu udah divonis operasi itu sampai 2 bulan setengah, ya 2 bulan setengah lah. Itu cara nanganin padahal 3 hari, 4 hari, kadang 2 hari. Selangnya wis ngono kuwi terus, Pak. Jadi nggak ada perubahan kok seminggu, wah, seminggunya enggak. Padahal 2 hari, 3 hari, kadang yo kalau 4 harinya jarang niku. Niku bisa sembuh itu kisaran 2,5 bulan. Oh, nggih. Berarti penanganan bulan pertama itu kayak kayak nggak ada reaksi itu. Sakit ya masih sakit terus. Dengan di situ dengan apa ya ditelateni ya, cara Jawa ditelateni. Akhirnya juga sembuh juga. Ning ini itu terjadi di operasi ya tak kira jangankan kok 2 bulan, setengah tahun pun belum bisa di apa-apain. Ya kalau sekarang mah udah ke sawah, berangkat pagi jam 6, pulang ya jam 11. Saya hitungannya normal, Pak. Wes kuat sak mono. Iya. Wis mau. Hah? Ya, wis malah. Ya. Aku wis ndak ngedeni kok. Wis kepacut ki mau wis. Wis sarapan ning Mbok Giem. Ya paling jam 12 ya tekan kono. Heeh. Ah, muni kabeh. Mari. Alhamdulillah. Apa? Ini bisa bunyi semua karena darah itu beda, Pak. Nggih, kesehatan. Kalau di sini tuh lebih lancar, ya kan? Buat oksigen masuk ke ruas-ruas itu Aku ngomong tak ada lah, sini beda. Maka di dudut sing sebelah kanan itu rasanya mau kemeng tok, ada orang muni mau kemeng tok. Kan nggih muni kok Pak niku. Yang ini yang keras, tapi yang sebelah ini dua apa berapa tadi kan enggak bisa bunyi karena itu. Berarti asupan oksigen ke sini itu belum maksimal. Anu, kok nek anu langsung karo Dani, aku rewang. Oh, Pak. Tapi belum, Dani udah telepon. Urung, dokter urung telepon. Coba untuk ditekuk selonjor ini karena ini ringan mana, Pak? Satu-satu. Ringan-ringan yang mana? Coba ini dulu. Ya. Ringannya ringan mana, Pak? Ringan ini. Soalnya kalau ini kadang ada terasa yang di sini sedikit. Oh, gitu ya. Ada terasa sini sedikit. Kalau ini enggak ada. Nah, ini bisa insya Allah di setel imbang ini. Insya Allah ini. Karena kan kemarin-kemarin fokusnya ke apa itu yang stroke dulu kan, itu yang bahaya itu. Jangan sampai kan selama ini terus ditangani, engko ora difokus ke yang stroke, nanti tambah parah juga. Soalnya setiap apa ya Pak, penanganan pertama itu kalau ndak jeli, nanti setelah itu bar diterapi kok malah loro kabeh. Nah, harus hati-hati untuk yang pertama, kedua itu harus hati-hati. Sakit banget Pak, sini? Iya sini, agak terasa. Sini ya? Iya. Sininya, bukan di dalamnya no? Yang sini? Iya, ya, daerah situ. Oh, siap. Coba geraknya Pak, ditekuk selonjor sih Pak. Masih banget apa sudah berkurang? Sudah berkurang. Sudah berkurang ya? Berkurang. Coba tengkurap Pak, tengkurap. Tengkurap. Alhamdulillah. Enak. Bengi kadang agar turu niku kadang ngono, Pak. Tapi jeti kabeh kok. Soale lek kekeselen lek latihan apa lek apa gitu. Biarpun sama mijetnya kayak gini, tapi rasanya beda. Beda kan aku enggak Kadang kok tak nyuyuk ngono tok. Tuh kakinya panjang sebelah nanti. Panjang dikit sebelah sini. Panjang yang kiri ya. Salah normal. Bismillah. Pokoknya lemes Pak, mau dilarang ya. Oh, panjang sebelah. Loh, panjang sebelah. Dikira bohongan. Lemas. Oh, sakit banget ya, Pak. Yang sini ya sakit. Nggih. Jadi ini berarti lemah nggak ngerti, Mas. Pripun saya ini, Pak? Alhamdulillah sudah sama ke. Oh, malah sekarang oh sama. Wis sama, Pak. Turu arep miring-miring niku. Nggih. Nek setruk ora di ngono. Pripun? Nek setruk mboten di ngotenke. Nggih boten napa-napa. Sing penting tiyang niku boten pun paham. Oh, iki otot iki wis siap dingeleke, sing bahaya ngoten niku. Nggih. Urung siap dingetenke yo malah dadi cidra. Nggih. Coba gerak kayak gini, Pak. Nah, maksudnya gini, Pak. Ngeten. Ah, terus ya terus, ah, terus ya. Rasanya enteng di, Pak. Pelan-pelan dirasakan, pelan-pelan bisa merasakan malahan. Oke. Iya, Mas. Oh, lah. Oke. Nah, niku kan yang stroke untuk mengikat iki kurang kuat. Tapi, Pak. Wes saiki hop. Iki diangkat naik, tapi dengkulnya ampun ditekuk ngeten. Nah, ngangkatnya ngeten. Oh, diangkat atas. Nggih, set, nggih. Sebelah getih. Enteng niku. Enteng. Enteng. Enteng niku jan. Nggih. Ya, mudah-mudahan Pak, harapan saya setiap pasien tuh harapan saya secepatnya cepat sembuh. Enggak kok diwet-wet enggak. Nggih. Ya kalau misalnya sampai di situ perkembangannya ya sepenting disyukuri, alhamdulillah perubahan itu semakin akan bertambah cepat untuk proses sembuhnya. Nggih. Disyukuri. Mau permintaan saya apa tuh? Sedikit pun perubahan disyukuri. Nggih. Nggih. Alhamdulillah. Ya teko omahku wis apa ya ben tambah enteng. Nah, aja sekali-kali kok ibaratnya kok ora mari-mari, ampun. Nggih. Nggih, niku memperlambat proses untuk kesembuhan. Nggih. Lara kok ora mari-mari, lho. Ampun ngoten. Ya wis enak sedikit alhamdulillah disyukuri. Wis saiki sisa Wis penak. mlaku. Nah, wis ngoten mawon nggih. Niku nandhake rasa syukuring karo Pangeran. Nggih. Nah. Nggih, ngoten nggih tutup dulu, Pak. Nek sing iki mboten. Nggih. Nah, Margone kan lelah dikarenakan tumpuhan selama itu di sini. Nah, kaki ini kita gede sini iki, Pak. Besar niki nggih kados. Nggih. Kenapa nggih kata. Ya, ini. Aku sing arep servis nek ora servis. Pripun? Keren ya. Sinten? Kula Oh. wis kok nek. Pengen dikeretek. Nggih. Niki soalnya saiki jelak rewang, jelak njuput anak ke rumah sakit. Tapi saiki miring, Pak, posisi miring. Miring mriko. Miring madhep nggih, madhep mriki nggih. Wis tengah-tengah saged. Nggih. Nggih, Ini sami-sami. lho loro lho, Pak. Ya, Pak, nanti kula nek miring bengi kadang ndak tak lawani tangan gen awake ra. Oh, ngoten. Nggih. Ya saiki cobi. Mun anu. Nggih. Alhamdulillah. Sampai ndek bengi aku sampai anu. Ah, sing ditantali kepalane mawon, Pak. Nggih. Iya, betul. Heeh, wis. Genten nggih, Pak. Nggih. Wah, wis muni, Pak. Mboten napa-napa. Mboten dampak resiko tenggon pan iki. Iya. Nggih, lemari kok mari goyok kan. Nggih. Sing penting meneng manut to. Mana? Aku ya mana saking senenge penak. Pikir dhek ben muni. Ora ya, spontan muni ngomong dhewe iki ora. Oke, balik mriki, Pak. Insya Allah aman dengan pen yang operasi. Katanya nggak boleh dipegang-pegang, nggak boleh pijet. Ah, itu wah kata mereka. Kata saya, ah, insya Allah aman-aman saja. Nggih maupun Bang. Oke. Semua itu dibutuhkan itu bukan hanya skill. Ya, pengalaman juga. Waduh, anak boleh, Pak. Tapi buat duduk, Pak. Santai sih, relax sih. Pripun raose, Pak? Untuk yang sakit sebelah situ tadi. Nggih, pun kacek, pun mboten tak anu. Agak serem. Mboten anu, mbuh membengi ya, Pak. Mirang-mirang. Coba buat posisi jongkok, Pak. Kalau jongkok itu biasanya sakit banget gini. Coba jongkok, jongkok, ya, jongkok gitu. Nek jangan kan mboten, cuma nek ini cuma ngadeg, Pak. Mriki ne langsung anu. Coba buat berdiri, jongkok, Pak. Awas lho. Set, set, set. Ya, alhamdulillah ya. Pun, Niki lho, ketok mrekel ora, Pak. Nggih. Mboten napa-napa Tak niku, kira Pak. ki kudune Nggih, itu karena rasa takut itu masih tinggi. Jadi nyengkerme terlalu tenanan. Nggih. Semakin rasa takut itu tinggi. Nggih. Tapi untuk buat apa ya, penyakit stroke jenengan itu perubahannya alhamdulillah. Ibaratnya signifikan. Sangat baik sekali. Lah ini terapi yang kedua kali yang tadi. Mak, anak kok iki kakiku kayak gini enggak apa-apa. Aku cuma kayak gitu lah, Pak. Dulu. Nggih. Kan tak belajar pakai sendal kan pas belajar jalan. Nggih sering kula ngeten-ngeten. Nggih, sing penting nggih ngeten, nggih to. Nggih. Cara ajeng batu ngurut yang sebelah sini sampai sana itu larinya ke atas, jangan turun. Kalau turun nanti otot ini semakin kendor terus. Jadi ini melipet ya, semakin melipet terus. Nah, ini usahakan dorongan yang sebelah sini ini naik ke atas. Nggih. Ya meskipun ndak bisa maksimal, setidaknya kan mengurangi. Nah, tidak menghambat. Lah misalnya tidak ditangani di rumah, terapi mandiri, itu nantinya akan tersumbat itu lebih apa ya, cara penyumbatan lebih banyak. Tapi kalau di rumah dibantu, nah dinaikkan sini, setidaknya bertahan di situ, besok lagi kalau terapi udah tinggal melanjutkan gitu loh. Tidak mengulangi, jadi melanjutkan aliran darah yang kurang lancar itu. Tapi kalau misalnya ndak dibantu di rumah itu nanti akan kembali nyumbat lagi. Nah, dengan otomatis bisa terapi ulang meskipun tidak seperti yang pertama itu mengulangi. Nah, kalau di rumah dibantu itu melanjutkan, kan bedanya kan di situ. Nek mriki mudhun nggih, Pak. Lurut. Nggih, niku mandap. Nggih, niku mandap. Khususnya darah sini, nah sering-sering di, nah kayak gini. Tapi jangan terlalu kenceng, kasihan. Nanti bukannya sembuh malah tambah luka. Ya itu sampai merah-merah. Kula anu Dikeroki. Saking le Sangka ra tahane. Nggih. Ya mulai saat rasa itu berubah semakin keju, emang itu saatnya itu di terapi ulang. Oke. Nggih. Dek wingi niku asine wong. Nah, yang ninggal. Nggih mboten napa-napa. Nggih. Yang jelas kalau badan itu sudah rasa ndak enak itu emang harus dilakukan terapi ulang. Nggih. Itu untuk mempercepat proses penyembuhan seperti itu. Jadi jangan sampai itu kekebalan tubuh atau kondisi itu ngedrop. Nah, itu yang bagus. Bukan masalahnya itu harus dijadwalkan seminggu atau beberapa hari, enggak. Di saat kondisi badan itu ngedrop, nah, turun, itu harus dilakukan Terapi ulang, nggih, terapi lagi agar biar cepat proses penyembuhannya. Coba, coba. Saya tangane pisan. Nek ning ngeten penak lho, Pak, sing niki. Sing niki sing rada. Nggih. Nah, dikarenakan gini, Pak. Ini darah yang tadinya keretek itu, Pak. Ini darah-darah itu banyak yang kebuka. Dan akhirnya darah itu juga belum bisa mengalir sampai sini. Nah, begitu. Insya Allah nanti ya besok atau bangun tidur besok mungkin saya rasa kaku nak rada awan sithik, mungkin rasanya pun rada benten karena darahnya udah agak seger. Niku, ayo harus proses, Pak. Yo iso sing dijaluk pisan pindho lah, kaya nek awak sehat nika ya pisan pindho wis plong. Kaya sing lah ndek sing momo kula anu ya untuk antisipasi pripun, Pak? Nggih sae mawon no. Ibaratnya motornya perlu diservis. Nah, akhirnya ya sakniki tak kira nggih sketsa wae. Nggak, ini ndak menyakiti. Sakit pun juga masih bisa ketahan. Lemas, lemas. Nggih. Lemas mawon. Nggih. Anu, Mboten. sakit oh iya, Niki sing lali. enten. Nggih. Mboten. Lali, nggih. Lali. Nggih. Mboten napa-napa. Mboten. Nggih. Mboten napa. Lemes to kae, Pak. Nggih. Nak ngoblas lali ya, Pak. Nggih. Nek enten dipen lali. Nah, gerakan untuk seperti apa? Nggih. Lah nek ning wau kaget. Wah, iya sing dipen lali aku aduh. Niku 15 juta, Pak. Nggih. Rama itu, Pak. Tapi sebelum di niku tak kira wis 5 juta wae ya apa. Wong setelah dipen ki apa lara kemenge ilang, Pak? Nggih, boten ta? Tesih. Lah, tesih kemeng. Kadang tesih. Bahkan saya itu ibaratnya ya nangani seperti ini yang dipen sama tidak. Kalau patahnya di sini itu untuk sembuhnya bisa lebih maksimal kalau tidak dipen. Kalau masa pen itu melukai kulit. Nah, akhirnya nggih. Kan legok to, Pak. Nggih. Tidak kembali normal lagi karena aliran darah itu banyak yang keputus. Lah kemarin juga ada itu di daerah bandara itu. Ya diobo 12 juta nek mboten salah niku. Nggih. Magone tangane ngeten, Bu. Enggak bisa diangkat ke atas. Nah, akhirnya tak benake ya bisa sama nih. Nggih. Pripun, Pak? Krisi ta, Pak? Ada yang emang tipe. Ya, itu namanya apa ya? Nglancari peredaran darah, Pak. Nggih. Nah, ini kan darah kelihatan loh. Nggih. Saya ini kan wis cara irenge ndak begitu hitam ta? Nggih. Karena proses selama ini kan darah itu kan di ngalir terus dicuci biar bersih. Nah, ini udah hampir menyerupai kulit. Mas. Coba ini untuk noleh kanan kiri, Pak. Oke. Tesih penak. Nggih penak ya, Pak. Nggih. Coba ndangak, Pak, ora. Enten rasa sakite boten mriki? Mboten. Boten. Ben tambah enteng, Pak. Lemes mawon, Pak, miring mriko. Lemes miring, lemes. Dikapunan. Miring pripun? Ya wis ngeten manut kula, nah, ngeten amit. Boten apa-apa, lemes mawon. Nah, lemes, lemes ngoten mawon. Dadi ampun ngatur, ampun ngaku. Iya. Eh? Berarti ora asal-asal wong sik kaku langsung dingeneke ya mboten eto, Pak. Kadang kan orang niku kan miring pol. Lelenane. Urung apa nggih? Urung mapan pun di ngetenke. Coba Pak dirasake mungkin ya tadi Nggih. Nek kepala pun anu enteng mawon. Pun enteng nggih. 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 Cobi damel proses ngadeg, Pak. Pelan-pelan mawon, Pak. Soalnya otot saraf niku pada kendor. Set nggih. Buat jalan di tempat, Pak. Coba, Pak. Jalan di tempat. Nah, gitu. Isih rada mirap, mboten? Pun? Ya, itu nanti prosesnya coba jalan ke tiang itu, Pak. Nggih, ke tiang. Nah, di apa itu dipepetin ya kayak ya, gitu, Pak. Sip, nah, ditempelin set, dihitung sampai 5, sampai 7, sampai 10. Nah, gitu. Nah, itu proses melancarkan peredaran darah dari ujung kaki sampai ke kepala. Lakukan sering seperti itu. Nah, habis itu jalan di tempat, Pak. Jalan di tempat. Nah, sambil pegangan. Nah, angkat semakin tinggi. Nah, gitu terus sip. Nah, diangkat semakin tinggi. Ditahan berdiri satu kaki. Set, nah, turunkan gantian. Nah, Enteng niki, Pak. Hah? Kuat niki. Oh, kuat kuwi iki sing stroke tambah kuat. Alhamdulillah. Nggih. Itu kan karena baru ibaratnya fokus itu baru kali ini, baru pertama kali ini. Yang pertama-pertama tadi kan saya fokuskan buat yang stroke karena stroke itu kalau tidak difokuskan terlebih dahulu nanti akan dikhawatirkan kembali cedera atau sakitnya melebihi parah lagi. Set. Coba sekarang kaki yang sebelah kanan ditaruh di atas gini, Pak. Gini, Pak. Agak ke belakang. Nah, hop, nggak usah jauh-jauh, terus taruh di atas. Nah, condong ke depan. Nah, gitu terus lakukan berulang-ulang. Nah, kalau di rumah dilakukan itu dihitung dari 10 terus turunkan jalan di tempat, dilakukan lagi 15, turunkan jalan di tempat, naikkan lagi 20, naik gitu Mas terus, terus gonta-ganti. Nah, gitu. Nah, coba sekarang buat jalan ke sana, Pak. Cuma kadang ndredeg mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Karo ndredeg itu harus dilakukan istirahat. Jangan dilanjutkan. Nah, buat jalan pelan-pelan dulu aja, Pak. Jadi ora usah perlu niku. Pandangan ke depan los. Nah, begitu pas. Pelan-pelan dulu aja, Pak. Pelan-pelan dulu aja. Jangan kenceng-kenceng. Nah, begitu. Balik sini. Nah. Terus lakukan lagi. Terus ini lagi, Pak. Oke, sekarang jalan sini, Pak. Pegangan saya agak keras, agak cepat jalannya. Putar lagi. Agak kencang jalannya. Terus. Hop, sini dulu. Jadi jongkok, jongkok, jongkok. Langsung naik, bukanya agak lebar dikit. Hop. Terus tumbuhan yang stroke buat tumbuhan ya berdiri tapi tumbuhannya yang stroke. Enggak, oh, yang betul. Begini. Oke. Beban kekuatannya yang kanan. Nah, siap. Terus lakukan lagi. Gantian yang kanan, yang sebelah satu, satunya lagi gantian. Nah, tumpangannya yang berat itu. Iya, rada anu sing iki, Mas. Malah kuat sing cetrek ya, Mas. Iya. Jalan santai dulu, jalan santai. Jalan santai. Ayo, puter. Jadi sekarang ya sampai gocekannya ya, Pak. Jadi biar Pak. Jadi digoyang ini, Pak. Set sampai ke atas, set gitu. Yang kanan dulu. Ah. Ya, yang itu, yang stroke. Nah, iya sama aja. Nah, terus set yang Dereng tinggi ini, Pak. Iya, makanya itu dilatih, itu akan apa kaku. Terus yang kenceng, baju yang kenceng. Oh, nggih. Nah, ngoten. Malah belum jarang nyoba ini, Pak. Nggih, leres. Nah, Oh, ya kan? Iya. Terus, ayo Paul. Oh, nggih. Nah, Malah rute coba, Pak. Pantes. Kira laran dien. Nggih, yang penting tahu. Oh, nggih. Ya. Jadi berjemur kayak gini enggak apa-apa, Pak. Lebih bagus itu sebelum di apa ya? Jemur. Belum pemanasan di rumah itu berjemur dulu selama 30 menit, itu emang harus itu tidak banyak gerak. Jadi duduk ya duduk, anteng gini aja, ndak usah kesana kemari, wis anteng aja kayak gini. Nah, habis itu ngadep ke bara genting. Ini pokoknya anteng, ndak usah banyak gerak. Sambil apa itu? Bawa minum, minum air putih yang banyak. Cuma kadang sering gitu, Pak. Geliyeng kelamaan itu, Pak. Kelamaan. Iya. Jemur. Padahal enggak lama sekali juga loh. Bawa minum ndak? Enggak. Makanya bawa minum. Minum yang banyak. Oh iya. Bawa botol aqua yang besar itu loh, Pak. Pokoknya meskipun keringat keluar banyak nggak masalah, minumin terus. Nah, itu. Nah, sambil gini juga bagus, Pak. Nah, gitu. Ada tekanan. Nah, mungkin dihitung 20 atau 30 kali. Nah, gitu. Nah, kalau udah gitu gini, Pak. Set. Nah. Berarti ngolet-ngoletnya. Nah, gitu. 1, 2, 3. Nah, gitu. Nah, gantian juga. Nah, gantian juga. Nah, gitu. Iya. Ya, kurang lebih kayak gitu proses terapi stroke itu. Bapaknya kebetulan stroke sebelah kanan, Pak. Itu kurang lebih ya 1 tahun. 1 tahun. Alhamdulillah ini terapi yang ketiga kalinya. Yang tadi itu buat jalan itu nyengkram gini. Nah, gini. Alhamdulillah sekarang sudah lurus. Coba Pak, buat berdiri, buat jalan nyengkram enggak, Pak? Buat berdiri, jalan nyengkram enggak? Itu ujung. Nah, iya betul. Enggak nyengkram lagi Enggak, kan itu ujung jarinya. Alhamdulillah. Yes. Semoga dengan adanya video ini bisa bermanfaat membantu orang lain yang mengalami sakit yang sama. Sekiranya video ini bisa bermanfaat, jangan lupa di-subscribe agar apa saya itu semangat dalam membuatkan tutorial-tutorial cara mengatasi penyakit-penyakit yang lain. Ya, cukup sekian, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.